Lantara. Wah, ketok hulumu. Kayak lho. Dursasana Jaya. Risang Dursaksana. Oh mangsa. Hei. Hei. Gembang Swelagiri kondange kowe mbiyen ndase buta nggih bal-balan ndase buta kok nggih dakon Kapiwara Dursasana Wihidyan njaluk kepethuk marang Begawan Kesawasidi ngono yen kowe ora ngulungake tikas murtamu. Aku ki asine ya wedi lho man karo kowe. Pomo perange tok-etokan ngono piye pomo? Etok-etokan karepmu. Yo ngantem ki ngantem sing ora tenanan. Coba jajal kowe tak antem ngindo yo. Iki ora tenanan, ora tenanan. Awas. Dio ben nyambut gawe karo bejo. Bene. Endo la. Tak sawang kok kene kaya malah bak sodor ngono bocah lho. Ke piye to jane? Kaya akrobat ngono kae man. Coba piye? Kowe tak antem Indra, kowe engko mlumpat. Tak junjung, tak koprol nih kaya Pak Kangko. Yo coba. Aja nggae kuwi ciri khase wong. Lah, kene iki terus dikoprolke. Jejekan man, etok-etoke. Aduh, ya mati ayo. Aduh, yang mati aku. Coba meneh man. Ayo.
Sing tuwek sing nom padha wae. Ya jiret kabeh. Kakang Kapiwara. Griming ana ben kaya wayangan. Kage. Kowe aja mundur sejangkah. Ayo. Kowe weruh. Iki apa? Sada dilincipi, sada ndasmu. Pusaka paringaning Dewa Sang Hyang Surya Kunto Wijayantanu. Ora wedi kowe karo iki, ora. Apa kok kira? Anoman ora wedi. Ayo. Yen kowe wani maju sejangkah kene. Ing kene marganing patimu. Aduh yo. Mundur. Ndasku kaya ngene. Sampeyan napa mboten ajrih kalian Kunto Wijayantanu ora? Kok kira Anoman ki cepete apa piye? Sawangen. His. Gampang to? Prabu Karo, Sawangi. Apa sing katonton? Ayo, uberen. Aduh, mati aku. Paman menika kados pundi paman? Walah ngger. Yes ngono kuwi oleh-olehane. Menawa kesusu ning adatipun mesti keseluru. Paman, kula kedah kados pundi paman? Kula lingsem. Kula bilih wangsul tanpa karya kula menika isin paman, kula menika kados pundi paman. Aduh, aku dhewe ya bingung iki terus piye iki kok mulih malah diseneni bose. Ora dadi gawe aduh piye. Pun menawi mekaten ditunggu wonten ing palereman kemawon Den. Paman. Piye, paman? Sangsaya talwara rasa piorlin bangku medhap teste sonyo mati ing ratri
lumrang kanten ning pos pita karengganing putyanira sang dwija waram brengeng lir suara lewat bronto malung songsa riling